Lho ora tutuk-tutuk ah. Niki se Indonesia nih. Niki sebelah pundi niki purwo dadi? Pinggir dhewe niki. Tengah. Tengah. Ya Allah, iki cor-corane kok ora entek-entek. Mengko-mengko. Niki biyen mesti gawe kampung nurutno dalane ula. Kok wenggo ya Allah. Mbah. Bayai mihram panjen ya. Ampuh tenan momong wong duwe isa kaya ngene. Wadah teko kutho niki nek babaran gone rumah sakit iso metu ning dalan. Lho ya isih do iman iso do ngaji ngene ya Allah. Amin. Lah nggih, ya kok eling khol barang. Ora
Oh,
29 bersama Habib Syekh bin Abdul Qadir Asgaf, Ketua Pimpinan Pusat Ahbabul Mustofa, okay. Bersama nanti jamaah Ahbabul Mustofa setiap kabupaten ada. Kuyar celot, wasta, wasakin, lil hayat.
وطول وشكي للحياة. Itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka Nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih dikandung badan kita tetap setia mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia membela negara kita. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka bangsa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka Nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih di kandung badan. Tanah airku, aku berjanji padamu.
walaupun sambil ngingetin muni-muni kayak, tetap semangat bu, semangat bu. Request lagu nopo niki? Hah? Wah, karena ini Akhbabul Mustafa, nyuwun sewu, karena guru kami ojo se, ngono ga? Besok, karena kami Akhbabul Mustafa. Dalam, lah anak soleh neh. Waduh, mau wes tau neh, no ikin neh. Dalam. Dalam gandungmu aku bu ndak oh Khairul Bariyah versi sing nopo niki aja Khairul Bariyah nadhara ilayyan ngono iku. Kata selimi wes no Allahumma salli bersama-sama Nusantara bersama Ahbabul Mustafa Blora ya Rabbi salli alaihi wasallim Allahumma salli alhamdulillah sampun rawo. Kita semangat Nusantara bersama-sama Nusantara. Bu, ayo. Kami semua putra-putri Indonesia. Sopan santun. Berdiri enggak apa-apa. Berdiri enggak apa-apa. Pancasila ada dalam dada. Ajib-ajib Indonesia. Kami semua putra-putri Indonesia. Gus sambut rawo, Gus. Gus sambut rawo. Tutuk-tutuk ah. Niki tesih Indonesia nih. Niki sebelah pundi niki mulo dadi? Pinggir dhewe niki. Bukan tengah. Ya Allah, iki cor-corane kok ora entek. Mengko-mengko. Niki biar mesti gawe kampung nurutno dalane ulo. Kok wenggo ya Allah. Mbah. Mih. Mbah Yai Mihran nek panjenengan ya. Ampuh tenan momong wong duwe desa kaya ngene iki. Wadah teko kutho niki nek babaran gone rumah sakit iso metu ning dalan. Ya isi do iman isi do ngaji gitu ya Allah. Lagi ya kok eling khol barang ora eling sawah kok ngene kok ngene biasane kampung koyo ngene iki kan gone wong tani bar tani ngono kadang adu jagung biasane ngoten niki mboten nggih sae sedaya. Ya alhamdulillah wong urip nek tesih kanggonan kaapian. Berarti wong niku tesih apik. Soale napa? Kita niki makhluke Allah sing paling apik. Dunia niki lha enten tiga. Enten tukulan, enten ndok-ndokan, enten anakan. Tukulan niki jati niku tukulan. Ora pindah nek ora dipindah wong tukulan. No ndok-ndokan. Nah, ndok-ndokan ya ana ndok boyo, ana ndok cecek, ana ndok pitik, mentok ndok-ndokan. Nah, niki anak-anakan. Ning anak-anakan sing paling apik niki. Anak-anakane ana sing sikile papat kaya wedhus.
sikil papat, celeng sikil papat. Niki anak-anakan sing sikil loro sing paling apik. Sak ndhuure munyuk. Lagi mula, sampeyan aja lali. Laqad khalaqnal insana fi ahsani. Sakwe menungso iki sing paling apik. Mula urip aja lali. Sebab menungso niku nek paling apik, mula wong kok gelem ngurus menungso. Mesti bakal oleh keapian. Kenapa malah ngurus menungso kaya tuntunane Gusti Allah. Lah sampean mlakno sampean wis nggon kaya ngene. Nek ngerti carane ngurus menungso. Mesti oleh apik. Misalnya dunia ini sak isine iki ana asline nggo ngurusi menungso. Mula nek sampean terusno melok ngurusi menungso nek sampean termasuk wong apik tur oleh keapian. Jadi ku kunci ini sampean ngurus wedhus tok ya. Tapi nek ngurus wedhus diniati nyekolahno anak ngurus menungso niku ora apik. Nang dunia ini sapa sing gelem ngurus menungso niku lho. Uripe enak. Ana wong sak umur-umur namanya ngurusi taeke menungso tok ya ini. Lho niku mau duwe pabrik pempes. Niku mek ngurus taeke menungso tok. Bab taek niku nyugene wong. Pabrik pempes niku triliunan niku mek ngurus taeke menungso tok. Terus ana menungso ra iso ngising ngene diurus gak idul kolak. Lho ya pabrike gedhe terus sugih. Wong mencret niku diurusi pabrik gawe pabrik obat mencret ya sugih terus stop lho. Lha iku gak ngurusi sekitar menungso sing bagian guri wis enake kok ngono. Durung ngarepe. Ngurusi ngarepe menungso niki ngene wis ora udel. Nggih pabrik simpak niku sugih-sugih. Pabrik kathok. Niku dereng dhuure. Pabrik utang yo. Durung gel durung dhuure meneh. Ngurusi untune tok lho, untu menungso niku. Duwe pabrik odol. Pepsoden, Sensoden sampai Botoden niku. Lha niku ana sing ngurusi sikate. Ana sing ngurusi pagere untu. Niku menghasilkan perusahaan-perusahaan besar niku sebabe napa? Ngurus menungso. Munggah siti lambe ngarepe ning ngurusi lipstik pabrik piro niku. Sampe ana sing menungso ngantuk ben lambene ora ngantuk ngurusi dikono rokok niku. Gudang garam lu sugih ya perkara ngurusi cangkeme menungso tok lho. Lho. Lho iki mlane wong nek gelem ngurus menungso lho. Mesti karepane ya diurusi pangeran. Mendhuwur sithik lho, urusan nikmata lho. Ono pabrik idep ya sugih. Padahal mung idep ngebyok-ngebyok ngono. Sing wong wedok garai ayu lho di idepe ditawakno kan ayu-ayu. Idepe blarak sempal lho. Ini kok belarak sempal? Kenapa ini hidup ini? Oh lembehannya yang belarak sempal ini okay. Kok hidup yang belarak sempal kaya? Loh, sampai itu ngurusi sirai menungso ini loh. Pabrik kedu, pabrik topi, pabrik jilbab, pabrik cepet, pabrik kembang. Dan kenapa orang ini kadang kok gak patah sugih, gak patah enak. Orang gelem ngurus menung menungso ngurus wedhus tok. Ya oleh ame wedhus tok. Lah iki mic iki ngurus lambene menungso ben swarane enak gaweke mic. Pabrike gede-gede. Iku menungso kangkeper niku lho gawe pabrik kipas. Lah. Ana ngurusi menungso melet niku tok sugih ra umum. Lah WhatsApp niku lambe ngurusi menungso. Ngono ta niku. 200 triliun niku sak wulan niku teko Indonesia dijukuk. Nggih. Ana menungso jare lho mulane. Dadi rangkaian ingkang dipun sebat laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, menungso sing paling apik. Itu menghasilkan rangkaian kehidupan yang luar biasa.
kursi ini ngurusi bokongnya menungso perlu gue enak enggak ngurusi ngombe ini menungso ada pabrik le mineral ya Allah ini kabe ngurusi menungso mula sopo sing iso paling manfaat gue menungso ini ku api-api menung menungso sebab menungso ini ku sing paling ah apik mula khairun nas anfa'uhum linnas lha urusane menungso niku ternyata diurus wong akeh mula menungso niku uripe kudu rukun soalnya urusane wong akeh bahkan ibadah niku diurus wong akeh salat niku ini wajah tu wajiah salat niku imaduddin tapi sholat itu nutup aurat itu kain kain itu diurusi pabrik kah? Kain mulai menungso itu kudu paham karo urusannya menungso aja nesu karo sing duwe pabrik kah? Kain dilala sing di pabrik kain itu Cina sampean ngamuk Cina mbok pateni kabeh udah sampean mulai kiai-kiai itu kan tenang orang ini oh ngamuan mboten wudur itu ini sampai sholat orang wudhu ya rasa nah wudhu itu diurus sekali sanyo diurus karo pipo saat ini mengurusannya karo banyu dan ini wudhu ini diurus kiai pipo ini sanyo ini diurus mas pion ini dunia enggak no enggak urusannya macam-macam wong wedok saiki ayu-ayu ngoten niku sing ngurus wedake ne wong Prancis. Nek wedak Purwodadi ini mboten dadi. Blober blas diploke blonteng kabeh. Lho ngoten dadi urusane kana. Mula donya niku kudu rukun kiai mesti ayo sing rukun ae. Menungso ae wang sinawang. Apike menungso niku ora iso kok diurus dhewe lho. Bahkan dalam kebaikan agama ra iso diurus dhewe mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin sapa sing dikersake dadi apik kali Gusti Allah diparingi ngerti teng urusan agama nah khairan niku nakira khairan kok nakira maknane khairan kamilan keapian kang sampurna apik sampurna gak teke menungso niku teke Gusti Allah nah mulane ana menungso kok apik ora sampurna ora sampurna bolak balik tak contohnya pengajian ini apik mau pelek saya tapi tenggen kesainan ini mesti ono sing paling saya sopo sing paling apik ya kiai ini mulai ono sekarang para maghrib bisa dinten ini umpamanya dinten ini wong apik dong kiai ini paling apik tapi kiai orang untuk muni aku paling apik ini yang betul mulai sebab apik kiai ketok ngeten iki diundang kali panitia nek gak diundang panitia ya gak ketok. Mas yo kiai akeh ning kene umpamine gak diundang ya gak iso genteni kula teng mriki. Tetep ngenteni kula. Umpamine kiai ini sing paling apik ini. Dinteni panitia. Nah. Kiai mboten oleh muni paling apik sebab apike kiai ketok niku diundang panitia. Nek wis ngoten niku wong loro niki iso gelut apik endi kiai ini karo panitiane. Nah, ayo coba kira-kira. Kula gelem teko. Kulo nek ora teko niku ora pengajian jenenge napa? Uang nek gelem ngurusi menungso sing paling apik niki masyaallah. Urusane tetep apik. Napa malih sing nyelametno menungso sing apik sing akhire dadi elek. Sumaradatnahu asfala safilin. Menungso niku kok apik dadi elek. Ora iso ora, ora budha ora kena ora.
Untu sing maune apik suwe-suwe ya prothol. Pipi sing maune kenceng suwe-suwe ya modot. Mboten enten, rambut sing maune apik dadi putih kabeh mrorol gulul budak. Mripat sing maune apik ya walah mulane cah cilik ini royokan ngambung. Gede-gede sik seneng ngambung, begitu tuwek wong dikenyo ambungan megah. Ya niku pancen dadi elek. Nah, menungso dadi sampai akhirnya menungso niku mungkin paling elek. Nek wis dadi batang niku apik batang iwak. Batang iwak isik royokan jiko. Batang menungso royokan guang. Sapa gelem kanggonan batang menungso? Aku pengen wis nggo tak simpen ning omah, tak formalin. Ra sing gelem. Mesti mbok bojone niku lho sing paling ganteng, paling ditresnani. Mesti ya tetep diterno nang kubu kuburan. Mbok wedok paling ayu kaya ngopo teng mriki nek wis paye mati ya terno kuburan ra ono disimpen nang jero lemari ngono. Suntik obat apa formalin. Suntik formalin. Mboten enten. Tapi dawuhipun Allah ingkang dadi elek niku iso tetep tetep apik. Illal ladzina amanu wa amilussalihat. Ya kecoba wong sing iman tur kelakuane apik. Wong sing iman tur kelakuane apik ora bakal elek kok. Cilik diambung-ambung tekan tuwek ya royokan ngam. Ambung kiai-kiai dengan Islam dengan royokan. Cilik niku didulang-dulang tekan tuwa niku ya dikik royokan ngekek iman. Mangan cilik dituntun-tuntun tekan tuwek royokan nuntun. Lah niku mula apik-apik wong sempurnane apik nek kelakuane apik. Tur iman lho niku apike menungso napa male sing nuduhno apik nuduhno iman ora bakal elek buktine napa ya simbah kiai iki nuduhne apik dandani menungso wis 49 tahun isih dieling-eling. Nah sampean sing mbah-mbane sing ora tau ngurusi menungso, mati lho kuburane wis ora ono endi to kuburan iki bae. Jenenge wis ora ono sing kenal, ora ono sing disebut. Lho, Kanjeng Nabi niku lho wong Mekah ora ado ora umum. Tapi jenenge terkenal ning kene. Mulane kula niku sampean sesuk sampean bayangno. Lunga umroh ngono, ziarah ning makame Kanjeng Nabi. Sampeyan sebut jeneng Nabi. Oh, ternyata panjenengan iki wong kene to. Sing nama sing kecilik kula wis nyebut. Senajan kula ra weronggone, oh ternyata panjenengan iki daleme mriki to jeneng Nabi, jeneng Nabi. Assalamualaikum jeneng Nabi. Lho ngono. Bahkan sampeyan ra tau petuk jeneng Nabi Ibrahim niku. Tetep niku kama sallallahu taala sayyidina Ibrahim. Wali songo di sampe ra tau weruh tapi bendino pengin ziarah, sampe nyewa bis nyewa napa. Lha niku sebab wong apik, tapi wong niku sik ora tau dudune apik, ora tau dadi wong apik. Ora kenal wong endi sapa jenenge. Lha niku. Lha sebab napa? Sebab wong iman karo wong sing kelakuane saleh niku didongakno wong sak donya. Wong sak donya niku ndongakno kabeh. Kabeh mulane wong saleh niku apik-apik wong saleh wong sak donya mesti ndongakno. Wong sing nduduhno kesolehan, nduduhno iman, wong sing saleh niku didongakno wong sak donya. Bendina. Wa ala ibadillahis salihin. Sampeyan wani ta? Maca-maca takhiyat orang nganggo wa ala ibadillahis Ali rawani soalene niku lha mulo sebab wong saleh niku didongakno wong sak donya. Mulo ngancani wong saleh niku dadi tombone ati. Lha sebab menghasilkan pancar wong dicas wong sak donya kok. Energine niku dadi gedhe wong saleh niku sebab entuk donga bendina. Ora tau lat. Jam semene ngeten iki teng pundi enten wong tahiyat? Teng pundi male ana wong takhiyat? Teng pundi male enten wong takhiyat? Sing mesti wa ala ibadillahis salihin.
mulane sampean duwe anak terus ana yai nyundungaken muga-muga anake kula dadi tiyang saleh. Seketika langsung disambut kali dungane wong sak donya. Mula ana ono yai mulo dungane anak kula di wong sugih. Dinten. Tapi mesti dungane muga-muga dados tiyang saleh. Begitu sampean akadno anakku muga-muga dadi anak sing saleh, seketika niku disambut karo dungane wong sak donya wa ala ibadillahis salihin. Lha mulo tombo ati niku salah siji niku ngumpuli wong kang saleh niku wis paling enak. Maca Quran ngenang-ngenen samanane angel sampean wong ora paham. Salat wengi lakonono ngantuk. Zikir wengi ingkang suwe turu la ilaha illallah la ilaha illallah ya kringi. Kringelah suweni, wetengiro ingkang luwe yo angel wong dak apa poso mula Gusti Allah niku mengapa apa nekake hubungan timbal balik sebab wong saleh niku didongakno wong sak donya. Mula nek sampean kabeh pengin ngancani wong saleh sampean langsung disambut karo dongane wong sak donya wa ala ibadillahis salihin, termasuk nekani khole wongso wongso oleh ngekholi wongso oleh ini ben langsung disaut karo dungo wa'ala ibadillahi salihin sesuk awak dhewe dikelompok no bareng kali wongso wongso oleh. Dari gini-gini jenengan ini gini kini dongo, neng lindungo karo melaku, ora lambe neng laku, lungguh neng goni wong soleh sing dikholi. Sebab wong sing soleh niku entuk derajat nopo, falahum ajrun ghairu mamnun. Tuk ganjaran sing lumintu gak bakal pedhot. Lemulana wong soleh niku cilikane ya disayang wong, gedene disayang wong, tekan seto disayang wong. Lemulana wong sing nyerak wong soleh niku barokah uripe. Wong soleh ndonga niku lho sampean nyerak meng bondo amina. Amin. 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 Mune kepegelen. Amin. Wong soleh ndonga kok tambah akeh mesti sampean dijane ngalun-alun purwa. Dadi jenenge istighosah. Sing nyerak mriku dodol tahu, tahune Pak Bayu, dodol plembungan-plembungane Pak Bayu lho. Wong saleh maca selawat. Sampeyan mara akhire dadi selawat. Lan bareng tambahke dijak alun-alun purwa dadi dodol slayer payu, dodol sepanduk payu, gagang pancing Pak Payu lho komplit. Wong saleh didongakno sampean melu teko. Meng bondo amin amin mule nggawa berkat. Begitu wong saleh sing sedo diparani kabeh oleh barokah bis pariwisata apa? Payu elep payu ngangkut tamune wong saleh. Sampai copet iso urip ning makame para wali lu coba ayo sampean. Niku rangkaiane wong saleh sing wong Indonesia iki ora ono liya. Meng niku. Krungu ana Habib Umar bin Hafidz teko rene, mbo paham apa ora? Wong bahasa Arab. Mbo ngerti apa ora wae mara. Senajan turu rek mara nyara rene. Nek melek ya matane melu ngancani wong saleh. Nek ngrungokno kupinge melu ngancani wong saleh. Lah nek turu bokonge tok ngancani wong wong saleh. Lho akhire wong saleh ning Indonesia niki menghasilkan rangkaian kehidupan yang besar. Wong saleh seneng nabi, dadine maulid nabi. Wong saleh kelingan hijrahe nabi, dadi peringatan hijriyah. Wong saleh kelingan Isra Mi'raj nabi, dadi peringatan Isra Mi'raj, dadi gede. Mangkane sebab wong saleh ning Indonesia niku dibarengi karo umate.
mula barokai wong soleh sak umat sing oleh kesolehan menyebabkan Islam berkembang luar biasa teng Indonesia. Bar Islam bar ditinggal Nabi, Islam bar ditinggal Nabi seteng Eropa yo macet, sing teng Rusia ramlaku, Afrika ramlaku, Cina macet, tapi yang ke Indonesia tumbuh subur, berarti berubah menjadi kekuatan Muslim terbesar di dunia hari ini ada di Indonesia. Wong sholat paling akeh Indonesia, wong sembahyang akeh Indonesia, wong jilbaban, wong apal Quran paling akeh Indonesia, masjid paling akeh Indonesia, bahkan wong haji sak dunya paling kathah Indonesia. Iku barokahe wong soleh karo wong soleh sing dikancani umate sing oleh kebahagiaan soleh. Lah apa tumon ngancani Mbah Mihron wong soleh sampai yamin ini bisa dikancani apa tuh mon yang nah, orang mau ngapain ya mesti gak mulai kita mau lagi wong ngapain sih ngancani ya oleh keapian senajan mau ini pegelih orang umum ngenteni kita kan tapi pegelih hati ini ku ya bakal diganti karo Gusti Allah sebab teng mriku enten sabar enten ikhlas kula teko dadi syukur lho sempurna lho urip. Nah, aku ra ketok ngarep dadi nan. Ya ya. Pamen ngenteni kula wau. Wekel ora teko teko apa ora. Akhire ketekan sabar. Saat tekan-tekan enteni ikhlas bar kula teko alhamdulillah tekane syukur lho wis komplit manungsa niku nek telung perkara niku wis teko ya wis komplit uripe manungsa wis komplit dadi cara ATM ngono pas wete wis ketemu lho amalian donya niku lak padha karo ATM sampean nglakoni apik kaya napa nek ora ana ikhlase ya ora ketemu pas wete. Situ ora ketemu ning akhirat. Sampeyan nglakoni napa mawon kok ora ikhlas, ora hati. Ngene ku. Lah ikhlas niku kaya napa? Wis kaya wong ngising iki lho. Nek wis kepengin ya ora kena dicegah, nek rampung lah lali ya kuwi ikhlas. Kaya ngeten iki mau wau ya kaya ya ya begitu begitu baru kula lali nek wis magrib. Lho niku sempurna. Mlano kadang kiai niku kadang gudho santri sak niki niku. Soalnya ana sing teko wah kiai niku tertib, mau teko jam sampe niku. Tapi tidak menghasilkan kesabaran, tidak menghasilkan keikhlasan. Nggih to. Undang kiai koyo Indomaret kene teko begitu rampung dal mulai. Niku saiki wis model anyar iki. Dadi artis dipadani artis dangdut niku. Padahal kini karena nuturi nah tutur ini sempurna ini ketekan sabar, ketekan ikhlas, ketekan sing siji acara siji ini ke jam 10 esok tak parah ini jam telu sore sama itu karuan wis ke sore acara ini kepanasan ke jam 10 esok tak entah parah ini jam telu sore wingi nane ono wingi bengi teng wingi Indramayu acara bakdo maghrib tak parah nih jam loro bengi lu saiki menungso nih gak diulangi sabar gak diulangi ikhlas nih kita kondi wong saiki rawono wong sabar wong cekelane handphone hilang sabare menungso soalnya handphone ini memang menyebab menungso ora sabar wong biyen nggih padu geger karo tanggone ngono suwe-suwe sabar wong ora petuk. Saya kon sabar nanya lo ngiso WA matamu ya be lo nggih betul wis ora petuk isik iso lah biar ora petuk ora iso matamu ora iso saiki ora petuk matamu wong biyen niku nggih arep kangen niku sabar urung petuk saiki urung iki centange urung biru nesu kamu kemana kok tidak centang biru. Jadi dunia saya ini kau harus sabar. Mulai zaman akhir ni, ku kancane watawa saubil haki, watawa saubis.
soalnya zaman akhir itu barang paling larang itu sabar. Sabar, wong biyen sabar pengen ngerti Afrika ngono sabar ngenteni flora dan fauna wis dinteni sedina sing metu Pak Harmoko. Saiki kon sabar kondi wong langsung buka kucing Afrika metu siarane rung rampung wis ganti tengu Afrika, siarane rung rampung wis diganti bokong India ya oleh handphone. Biyen wong kangen niku nulis surat sabar ngenteni, saiki mek foto sabar niku barang angel karena teknologi. Padahal sabar niku tekan dino kiamat minangka dalan menungso dikancani Gusti Allah. Napa saiki menungso niku ora patek barokah. Soale Gusti Allah wis ora tau ngancani menungso, soale menungso niku ora sabar. Dengke biyen iki mbok klutak-klutune sabar nggih, Pon. Saniki sadungane muga-muga ketua panitiane sabar aku ngono tok. Lho nggih, kuwi kan sabar. Iki sing kenging omah. Lho, nggih. Wong kudu diulang. Butuh apa-apa karo karek telepon. Biyen wong niku pengen apa-apa niku takok tangga sabar ngenteni. Saiki langsung tutorial. Bojone teko sawah nggawa iwak kutuk ngono biyen takok carane yu masak iwak kutuk iki piye biyen. Saiki langsung browsing cara masak iwak kutuk. Langsung metu saking gampange. Lemulane ngeten niki dados momentum nggih. Niki dados nopo? Menara, apa menara? Pokoke dados keingatan kita semua. Bile sampean tahu ngaji sak durunge maghrib sampai bar maghrib. Lho iki gak aku sing teko ora tahu sampean ngalami ngaji koyo ngene. Iki rekor wong donya ana pengajian kok maghrib isek ngaji. Ora tahu ora. Dengar kandhane ana tangga-tangga desa nek gak wong kene gak kuat ngaji kok sampai maghrib. Lho iki berarti apa? Tekan sabar. Tekan ikhlas dan sabar karo ikhlas campur syukur menungso ya komplite ya semeniku meniku nggih. Lah engko nek pun sabar ikhlas syukur niku hadir teng mriki sedaya lawang langit bu buka wis apa wong Gusti Allah ngancani kok arep medhun ngancani sampean. Malaikat-malaikat medun ngancani sampean kabeh sebab sampean sabar. Lah niku akhire donga niku mesti bablas ngene. Lah donga sing bablas niku donga napa? Ya donga sing akhire disampekno kancane malaikat, kancane sabar. Lah akhire dongane awak dhewe lungguh ngene ya dugu mbame Mihron. Tuki. Lah nek sampean kemerungsung ya gak tutuk. Dunge tadi gitu tadi, ya Allah kadang saat ni kini gue ngulang menungso sabar nih angel, angel sembien, sembien nih sampean, coba sampean telor. Ono uang omeng diulang ya hayu ya koyum, kok dilunggu no telung tahun nih kira-kira, uang sair kayak kepuyo-puyo nih kira-kira. Lo, Sunan Geseng nih gue nameng diulang rong kecap ya hayu ya koyum, kok kon lunggu telung tahun karo Sunan Geseng. Bareng sabar ikhlas sapa sing iso nglawan Sunan Geseng ya dadi wali. Ambak gak sabar duwe telepon tu ambak gak sabar Sunan kali coba diulang-ulang kecak lah Allah wala kuasa ilah bila ini kok menunggu terlupa sabar, soalnya nopo
tambah foto, tambah gak sabar duwe telepon, tambah gak sabar duwe internet. Wis langsung WhatsApp ora ono sabare menungso. Lha mulo sabar sing angel tukul teng kene awake menungso nyebabaken napa? Barokah menungso niku kurang. Lha mulo sing sabar, sing ikhlas kanthi syukur insyaallah kita panjenengan sedaya ditinggali pepunden karo wong biyen nggih. Diarani ditinggali pepunden, tinggali danyang karo biyen. Dang hyang. Dang hyang niku wong Jawa nek ngarani wong tuwa, mulane wong tuwa jenenge eyang. Nek mlese dadi danyang. Dadi wong sepuh niku dang hyang. Dadi tinggali dang hyang, tinggali eyang. Mbah Mihron iki alhamdulillah mulo sampean kumpul lawas gelise wekdal langsung dateng ngarsane Allah pun gadah iman, gadah amal saleh. Niku insyaallah engko tekan kono ya husnul khotimah. Senajan ngetutno wong saleh, awak dhewe niku rata-rata namung ngetutne ngangge bokong lungguh karo ngantuk. Nggih, semoga-moga sedaya barokah. Sedaya manfaat. Lutungaken sedaya panjenengan uripe barokah. Rezekine barokah. Dugi dinten kiamat turunan kita panjenengan sedaya tetep tenggenipun agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Surahul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu kafi wa mazida. Ya rabbana lakal hamdu kam yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma iftah alaina futuhal 'arifin bi hikmatika wa ansur alaina rahmatak wa dzikrina wa nasina dzul ikram bi ridhika ya Allah wa syukrika ya Allah. Wa bi akbar rabbana iskan tu min dzurriyyati bi watin ghairi dzi zarin 'inda baitikal muharram. Rabbana li yuqimu sholata faj'al 'abidan nasi tawi ilaihim warzuqhum min athamarati yashkurun ijal awladana wa dzurriyyatana tawamidan 'ilman lil khair alibadan qam sum qiyamah bil iman. Ya baina ummatina masyayikh masyayikhina wa jadna min masyayikh wa jadna sunbah. Mairun ya Allah jami usuri maafirin sama nabirin Allahum fir lahum arhamum maafir maafanuhum Allahumma la tahrimna ajuruhum wa la tafdilna ba'adum maafir lana wa lahum Allahumma jala qabram rata miradul jinan Allahumma jala matafrati amil qubur inna lillahi lalama Muhammadur Rasulullah fi haqqim al-mahin narji ila rabbiki radiyata mardiyah fadukhuli fi ibadu al-khir jannati rabbana atina fi dunia hasanah wa fi al-akhirati hasanah tawaqina a'idhu min nar sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. تس مكاتن منغه موعظتul hasanah ingkang sampun dipun wedhar sabdo dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Muafiq sarjana agama. Mugi-mugi saged barokah lan manfaat dumateng kita sedoyo. Amin ya robbal alamin. Kanthi menika ateges adicara sampun paripurna. Mbok bilih saking kawula ingkang ndherekaken rantamanipun adicara milai purwaka ngantos paripurna. Wonten galap gangsulipun, wonten cacar cerewetipun kawula anamung manungsa limrah. Nyuwun lumunturing sih samudra pangaksama dumateng panjenenganipun sedaya. Mila kita tutup kanthi waosan suratul Fatihah. Mugi-mugi Allah tansah ngijabahi punapa ingkang kita laksanakan menika beto barokah lan manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhirul kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah birridho wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.